ban bele mencelat. Ban bele mencelat. Ampun jangan ban bele. Terang anu iki, apa gunung puger. Gila lah arep berguru nang Pak To. Ya, Bapak Yanto. Super handal. Botak. Baru-baru bayaran ya. Jatane tepil. Sarah, gawe yo gak timbakane. Moto-moto utane. Kok kan yo karoan. Ya boleh. Are panen iki. Oh gampang ya. Oh panen. Moloh. Oh sak gak ambruk. Panen gong iki lho. Ini tak ada papan urutan. Yo karo wong-wong yo tangan ning. Ora iku mot go jeli ngene iki. Wong iso ngomong. Nek Padi sik rasa kae. Go jeli. Aku yo ngubur.
Banyu ini milih ngetan karena uritane diterak niku. Iya. Ban bele cepet. Dulu. Ban bele mencelat. Ban bele mencelat. Oh. Ampuh jangan ban pele. Terang anu iki, apa gunung buger? Gunung Semeru. Pedot, Des. Kesele kakek mangku puler. Mana-mana. Oh, enak ini.